dipun seranani dening Sewu Cara. Koko Prabu. Tinimbang dawuh Yai Prabu. Saben-saben kula ajak ngrembak patining para Pandhawa. Wangsulan jengandika Koko Prabu. Kados-kados ta condong dhateng para Pandhawa. Kadosipun Koko Prabu menika pangayom kanggene para Kurawa nanging batinipun ndedheple dhateng para Pandhawa. Yai Prabu. Nuwun sewu. Pun kakang punika mboten anggadhahi maksud ingkang kados mekaten. Pun kakang punika mboten kenging dipun arani emban cindhe emban ciladan. Pun kakang punika mboten kenging dipun arani pilih kasih. Yen to pun kakang menika bebela dhateng para Kurawa, kula bakal dirasani dening para Pandhawa. Yen to kula mbela para Pandhawa, mengki bakal dipun rasani dening para Kurawa. Yen to Pandhawa ngoten cangkeme mboten napa-napa ning Kurawa niku lho. Perkara titik mesti digedhek-gedhekno. Napa malih dipun pandegani dening pepatih Ngastina Patih Harya Sengkuni. Menika ngomong titik ngoten mawon dadi gedhe. Ana wong anake kesenggol ngono ae jarene wis dikaplok. Lho niku lakone Paman Sengkuni. Senengane adu-adu. Menika Koko Prabu. Yen kados mekaten panjenengan menika mboten saged dipun rembakan babagan menika. Mekaten Yayi, pun kakang menika mbok kula bali malih mboten tumut-tumut yen to ngrembak patine Pandhawa. Yen to ingkang raka punika mboten pengin diarani ora melu mangan nangkane kok gabul pulute. Ora melu gawe kok momong anake. Lah menika mboten purun kula. Mangke-mangke riyen. Nek dipun terus-terusaken punika mboten bakal rampung-rampung perkawis menika. Anak Prabu Duryodana kekeh kalian panemunipun anak Prabu Baladewa ugi kados mekaten. Angger Prabu wonten tinimbalan ingkang adhawuh Paman. Yen to rumaosipun Paman menika solusi lho nggih. Nggih kados pundi? Pun Angger Prabu punika dipun paringi kamardikan kewala. Dipun paringi kamardikan kewala nanging yen miturut pun Paman sedaya wonten ing negari Ngastina para nayaka praja punika kedah manut reh dawuhipun ratunipun. Mboten peduli menika mboten sae ala utawa becik luput apa bener. Menika kedah dipun estoaken. Paman Patih Harya Sengkuni wonten tinimbalan ingkang adhawuh nggih. Yen to kula dikengken tunduk dhateng panemunipun Yai Prabu Duryodana, kula mboten purun. Kula mboten kenging dipun padhakaken dening Paman Harya Sengkuni. Paman Sengkuni menika patih Bapa Durna punika pujangga. Kabawah kaprentah dening Ratu Ngastina. Nanging yen kula niki daya. Lho, daya kok kongon manut iku kaya ngapa? Pun yen kados mekaten patine para Pandhawa kula bali malih kula mboten tumut-tumut. Kula kendel kewala. Lah. Pun panjenengan mireng piyambak to nggih, sampun cetha wela-wela yen to Angger Prabu Baladewa bakal areh sawetara kangge midhanget punapa ingkang dados rembakan kita wonten ing mriki. Nggih, Paman Harya Sengkuni. Yen miturut Paman Harya Sengkuni, patine para Pandhawa menika kedah dipun serangani kanthi menapa?
Pun paman menika anggadhahi panemu nggih. Menika panemu ingkang solutif banget wonten cara saniki. Patine para Pandhawa menika yen miturut paman dijaraken nganti sepuh piyambak kemawon mengki lak mati-mati piyambak nek pun wayahe. Adi Cuni, sliramu iki diajak rembukan apik-apik kok jawabe kaya mangkono. Lah iya Kakang. Aku iki ya bingung. Ping pira wae aku iki mikir srana patining para Pandhawa. Iya, pancen kepara nyata. Kakang Durna eling sih nalika semono. Jarang dicancang digandoli watu dicemplungno menyang jerone sumur upas. Ning Bratasena iku ora mati nanging tambah sentosa. Iya apa ora? Iya Adi Cuni pancen bener. Lah apa eling maneh nalika semono patining Pandhawa tak jlomprongno ana sanjerone alas Wanamarta. Pandhawa ora mati malah oleh kanugrahan negara Indraparasta. Iya ora? Iya pancen bener. Lah Kakang Durna iki ya seling nalika semono Bratasena minangka Pandhawa dikongkon munggah menyang ika gunung ika. Gunung apa jenenge? Gunung Reksamuka. Ah iya, ora mati malah oleh kanugrahan iso ngerti werdine kayugung sesuangin. Pancen bener Adi Cuni. Lah nalika semono Pandhawa uga kang dadi tunggule Bratasena Kakang Durna kongkon nyemplung samudra. Lah wong nyemplung samudra iku mesti lak ya mati. Iya, mati pangane Pak Cucut. Nah, iku ora mati nanging malah oleh kanugrahan tirta pawitra maning suci. Lah miturut Kakang Durna patine para Pandhawa iki kaya ngapa, Kakang? Ngene Adi Cuni. Yen miturut panemunipun Kakang, ya Pandhawa bisa sentosa, Pandhawa bisa cara ngono dijlomprongno ora mati ku sebab ketenggon pamong loro. Iya, sing sepisan yaiku Prabu Sri Bathara Kresna. Bapak Durna, mboten nger. Niki namung contoh kok, contoh. Pun nesu rumiyin dereng wayahe. Mengke nek nyenggol adik kula Kresna bakal wonten pendhita ingkang kula ula-ula. Mboten usah didawa ula-ula pun dawa piyambak kok. Apane? Lho, nalare sampun dawa piyambak. Adi Cuni krungu dhewe to? Cek dirasane sebut jenenge wis kaya ngono, mangkane sing ati-ati Kakang. Ketenggon Prabu Sri Bathara Kresna lha iku titising Jawata ingkang sinebut titising Bathara Danu, Bathara Wisnu. Bathara Danu ya apa sih? Iku kecuri mah kudu ruwet ae kok. Iya, titising Bathara Wisnu lha iku dewa kang ejawantah. Wis kondang kaonang-onang minangka dewaning katentreman ya Bathara Wisnu. Mula saka iku Pandhawa tetep sentosa. Lah ingkang angka loro. Ingkang loro iku katenggan pamong agung yaiku jenenge Semar Badranaya. Lho, Semar iku apa cara ngono dewa to, Kakang? Iya, Semar iku dewa kamanungsan. Kena paribasakna Semar iku jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha. Mula saka iku nek kepengin mateni Pandhawa kudu dilangi wulu cumbune. Wulu cumbune. Ya, tegese Semar. Pamonge Semar kudu dipateni. Mengko nek Semar wis dipateni sing sepisan Janaka bakal sedih. Oh, kaya mangkono. Lah sababe apa? Sababe Semar iku kelanganane Janaka. Lah kembange wong sedih iku apa? Kembange wong sedih bakal lara. Lah
Mengko nek wis ero Semar mati, Janaka bakal kena lara sesek. Kena lara sesek megap-megap ngerti titik mati. Lah Janaka mati. Lah kamangka tetungguling para Pandhawa iki lak ya Werkudara to Kakang. Iya bener. Lah mengko Janaka mati, Werkudara kena mikir adine sing mati mau. Werkudara kena serangan darah tinggi terus stroke. Saya petak cangkem kayak lah ngono iku. Werkudara lara stroke, kejet-kejet terus mati lah Werkudara mati. Pandhawa loro ilang ngono. Merga Werkudara satriya gagah sentosa kenek lara stroke ngono. Oh, kaya mangkun lah kari telu iki Kakang. Lah terus mari ngono. Puntadewa ngerti adine loro mati. Puntadewa kaget dicuni. Puntadewa kaget. Dek, kenek lara jantung lho, mati sanalika gampang mateni Pandhawa itu. Puntadewa jantungan mati. Dek. Lah kari loro iki kembar. Lah, iki kembar. Kembar ngerti kakang-kakangane telu mati. Terus kembar sedih gak ono solusi sing ngayomi akhire kembar bunuh diri. Akhire Nakula Sedewa bunuh diri lho. Tumpes para Pandhawa ilang angger Prabu Duryudana. Kuncara ora ana sing ngribeti maneh. Jumeneng Nalendra on Garing Astina. Oh ya senajan to rada ngawur ning ya bener. Kados pundi Garing kados mekaten. Nggih. Punapa ingkang dados dawuhe Bapak Durna punika kula sarujuk ning Srana kangge cara ngonten mateni Semar menika kados pundi? Paman Sengkuni. Lho niki Semar nggih pun dikengken ndugi dateng negari Ngastina kemawon mengke Semar disusul dateng Karangkadempel. Wonten ing negari Ngastina punika dipun paringi donya brana ingkang kathah. Mesti Semar menika bakal ulap. Lah mengke Semar bingung ngitung bandanipun alon-alon ditekek-tekek mburi ngoten. Adi Cuni ora gampang. Semar iku gelem soge ngono kae biyen-biyen wisan. Semar iku gelem korupsi ngono kae biyen-biyen. Wong dana desa kelurahan Karangkadempel sak pirang-pirang. Ning Semar iku wong sing jujur, ora bakal ulap donya brana. Kaya mangkono Adi Cuni. Oh, kaya mangkono Kakang. Iya, pancen bener. Lah ngene ae. Iki cara sing solutif kanggone jaman saiki ya. Semar diajak menyang negara Ngastina. Lah Semar mengko diajak pesta. Ngono. Diajak pesta terus Semar engko diombeni. Nganti mendem lam. Semar nek wis mendem, wis hai ngono. Lah engko cara ngono dibeleh. Nah, mati Semar. Adi Cuni wong Semar iku iso mbedakno banyu sing mendem karo sing ora kok. Lah sababe apa? Wong Semar iku biyen tau dodol ngene iku jaman sik rekoso. Iyalah. Tibane penjual. Senengane arek-arek iku engko mule rasane menggok ngidul terus menggok ngulon. Apa iku Adi Cuni lho? Jarine Sari Jaya. Nggih, Paman Sengkuni. Ning menika kados pundi? Kok kadosipun mokal damel patinipun Semar mangke punika kalih solusi ingkang dados pilihan nggih. Mengke dipun coba kemawon kalih-kalihipun. Turun ya. Lah mangke dipun coba kemawon solusi ingkang kalih kados menika.
Yai Prabu. Yai Prabu, pun kakang boten tumut-tumut. Kala panjenengan sampun paring pangandika piyambak yen to kula punika dipun paring kamardikan. Dipun paring kamardikan kengken milih. Yen pancen kados pekaten, yen tetep ngrembak patining para Pandhawa pun kakang boten tumut-tumut, kula bakal pamit balik dhateng negari Mandura. Duh Yai Prabu. Nggih. Yen punika dados kersanipun Koko Prabu, kula sumakaken nggih. Kula nyuwun pamit Koko Prabu. Apa Mbak Yu? Lah iya, wong Semar kuwi wong apik. Semar kuwi wong becik. Semar kuwi wong soleh kok kate diombeni kaya ngapa to? Wong Semar wong sing sregep sembayang kok arep jak mendem. Ya ora bakal lho, Di. Ya Mbak Yu pancen kaya mangkono. Yen miturut aku lho ya, yen miturut aku. Semar isane teko negara Ngastina, disusul Merana dikandhani. Nek para Kurawa iku mang wis padha tobat. Kurawa arep dadi becik. Mengko Semar kongkon menehi siraman rohani. Dikongkon menehi ceramah ning negari Ngastina kene mesti bakal geleme. Iya Mbak Yu ya, ya pancen kepara nyata kaya mangkono Di. Walah jam pira sih iki rek? Ping 3 busung. Ya kaya mangkono ya Mbak Yu. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Kula namung raosan lho sinuwun, raosan mboten gadhahi niat napa-napa lho sinuwun. Panjenengane ingsun iki takon jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Kowe iki kemban oleh negari Ngastina ning ditakoni kok ora ngaku. Nami kula punika Resmiati. Oh, jenengmu Resmiati. Inggih. Ning nami beken kula Rere. Lho. Jeneng Resmiati iso dadi Rere ki tekan ndi? Nggih saking Resmiati. Oh, kowe mangkono. Paman Sengkuni wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh nggih. Panjenengan punika patih, panjenengan punika nayaka negari Ngastina ning dipun tangleti cara kados pundi mateni Semar. Boyong Semar dateng negari Ngastina mawon boten kertos kalah karo ban loro sing boten anggadhahi derajat menapa-menapa. Coba balenono re. Inggih sinuwun. Semar punika mangke dipun dawuhke mawon, dipun kandhani nek para Kurawa punika pengin tobat. Lah mengke Semar kengken ngisi pengajian, kengken ngisi siraman rohani wonten ing negari Ngastina. Yo bener.
Semar mesti geleme lamangku nek Semar wis teko oleh negara Ngastina sawise menehi pengajian tengah dalan Semar dicegat terus dipateni. Aduh, sampun ngonten lho punika sinuwun. Punika kejam. Ora peduli kejam. Iku mengko bakal sarana panjenengan ingsun mukti ana ing negara Ngastina. Yo. Napa niki sinuwun? No, tampanen. Mboten sinuwun, mboten. Tampanen. Yen to sliramu ora gelem nampan iki bakal tak pidana. Mboten lho sinuwun. Mboten. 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 Inggih matur nuwun. Aku kok dipagahi lho Mbak Yu ya. Iya ya. Ora pantes seneng ngarepe Prabu Duryudana. Sawangane ora gelem kadite jaluk maneh lho kok ditarik. Yo, ya wis kaya mangkono, ditumbung loro. Matur nuwun sinuwun. Paman Sengkuni. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh, Nger. Nggih, panjenengan sampun kepireng piyambak. Omonge emban kala wau, nek Semar bakal ditawani donya brana. Bondo picis ugi dijak dem-deman bakal boten kersa paman. Pancen leres kok Nger menika. Ya, wong Semar iku ancene cara ngono wong apik, wong becik, para satriya ngono nek kepengin munggah pangkat ya rono menyang Karangkat Dempel, njaluk jampe-jampe menyang Semar supaya mundhak pangkate. Oh, kaya mangkono Kakang. Heeh. Apa maneh panjak-panjak iku? Nek kepengin laris ya medhaya nang Semar kono. Lah mangko nggawa iket dandakno blangkon nang bedhok. Lho, iki lak omahe Bu Resmiati to. Iya. Lah, kono iku dununge Semar, mari nang Semar terus mampir dandakno blangkon didandakno pisan supaya bagus raine lho. Kok rai to, Kakang Pasuryan. Oh, apa pengasih saya kok Pasuryan rai? Dapur ngono. Dapurane kaya ngono. Uga sinden-sinden barang iku. Nek kepengin laris, rono nang ngene Semar. Nah, nggawa wedak. Nggawa wedak langko, nggawa wedak emang mari dijong pajambe karo Semar. Lah mangko terus dienggo wedakan. Lah kaya ngene nganti duwe penggemar. Sindenku bengi iki ucul siji. Mergo penggemar. Nganti duwe iki lho. Fans club. Ya, nganti duwe fans club. Nggih, Nger. Yen pancen sarana saking para mban kala wau bakal dipun laksanakan semua kemawon dipun laksanakan. Nggih, Bapak Durna, Paman Patih Harya Sengkuni. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh, Nger. Mboten wonten dawuh malih panjenengan ingsun arsa kondurang ngedaton bubarna kang padha mara seba. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh ngestaken dawuh Angger Prabu. Oh iya, paripurna sabda-sabdane Sang Prabu Duryudana. Dawuh dhateng Patih Harya Sengkuni kinen bibaraken para kang padha mara seba. Bibaring para wadya bala negari Ngastina yen Cinandra kadya padhanging rembulan. Nadange para nama siti
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mak. Sing jawab ana wong 5.000 rupane. Iya, Nduk, ora apa-apa wong ya pancene udan. Sing Nduk njupuk kipas ana, Nduk. Iki kipas ana. Iya, sik tak jupukno kipas, Mak. Lah iki tak awakno kipas, Mak. Ah, iku resik ana. Gak ilang-ilang, Mak. Wis kelen kono. Ora ilang, Mak. Ya wis ora apa-apa, ngene ancene mang sore ya udan. Kok peteng, Mak? Ana lampune maneh ta iki. Ya wis ora apa-apa, Nduk, ngene wae ora apa-apa. Iya. Kene bengi iki ditimbali rene iki kajate apa, Mak? Kajate yaiku ruwah desa. Sing nimbali yaiku warga Banjaragung kene. Oh, kaya ngono, Mak. Nduk. Lah tegese ruwah desa iki apa to, Mak? Ruwah desa iku cara ngono kena diarani cara jaman biyen iku cara ngono nyadran ya. Nah, ruwah sing diarani ruwah iku ruwat resik ilang. Dadi diajab samarine ruwah desa iki ilang sukertane desa Banjaragung bisa dadi desa kang sejahtera. Lah ana ing kene iki pintere cara ngono asimilasi budaya jaman biyen, Nduk. Oh, asimilasi budaya. Peleburan budaya. Dadi biyen niku cara ngono ngene iki ruwah desa ngene iki acarane cara ngono ora ana nilai-nilai agama sing dirasuk kaya saiki nilai agama Islam. Lah tumekaning wali-wali biyen niku ruwah desa digawe cara ngono digabungno nilai-nilai budaya sing wis ana karo nilai-nilai agama sing dirasuk lan disebarno jaman semono. Dadi cara ngono ana sedekah arak-arakan tumpeng mang ya ngono sore. Iku biyen kanggo sesaji, nek saiki tekane agama Islam yaiku tumpeng mau diarak-arak tetep, Nduk, ning kanggo sedekah. Dadi samarine barang-barang kang diarak mau ora diguak, ora kanggo sesaji. Ning kanggo sedekah menyang warga desane. Oh, kaya mangkono, Mak. Lah jarene ana sing ngarani ruwah desa iku budayane wong musik. Ah, sapa sing ngomong? Sing ngomong ngono wae. Kongkon nang maku ngono kok ya, ambek nggawa gula kopi tak jelasne. Wong cara elek-elek ngene dulur-dulurku iki ya ustad kabeh kok. Lah nek dulur-dulure riko ustad riko apa mak? Lah aku bangsat, Nduk. Oh alah, ya kaya ngono ora, Nduk. Sapetarangan iki kan ya cara ngono ora mesti padha kabeh, ana sing ana agama, kenceng agamane, ana sing kenceng ana ing bidang apa. Lah kowe iki ngencengi bidang budayane dipadukan karo agama ngono. Dadi agama nek berjalan beriringan karo budaya iku mesti bakali harmonis. Oh, kaya mangkono ya, Mak. Delok nang Timur Tengah iku cara ngono perang-perang ya mergo ora berbudaya, ora enek wayang kulit kaya ngene iki. Wong Iran, Irak iku ya ora tau nanggap wayang kulit. Lah umpama sampean ditangkap nang ngene Timur Tengah kono ya apa kira-kira? Ya takonono kanca-kanca iku nek kepengin dadi sasaran tembak ya cek budal. Walah, Nduk ya wis ayo ngaturno gunging panuwun
karo warga desa Banjaragung kene Kecamatan Puri Kabupaten Mojokerto. Awake dhewe wis diundang wayangan ana ing kene iki wis ping pindho. Dadi iki biyen niku Agustusan, saiki Ruah Desa. Lah saiki kira-kira wulan loro kok Agustusan yo nanggap maneh kaya aneh. Oh, kaya mung ngono wae ya. Heeh, ya mestine. Ya mestine kaya ngono, Nduk. Dadine Ruah Desa nanggap, Agustusan yo nanggap. Ya semenjak kecekel Bapak Kepala Desa Mujib iki lho, Banjaragung iki wis katon akeh kegiatan, katon maju. Terus ya wis moncer lah kegiatan-kegiatan kemasyarakatane. Tepuk tangan kanggo Bapak Mujib lan Desa Banjaragung. Iya, matur nuwun. Hidup Pak Mujib 2 periode. Iki periode sing pertama. Untuk periode kedua ya muga-muga bisa tambah apik teko sing saiki. Ya. Timbangane ngomong kang tanpa guna ngono, mbok nyanyi-nyanyi ngono panjalukan mboten. Mboten. Bapak Mujib napa bae ngersakaken penonton? Napa niki mumpung musike dereng mantuk niki. Oh, podang kuning. Viham beraksi. Pokoknya bengi iki via maca leleren rek.